Kumasari nomor 13 kelas 11 IPS kalih. Kula badhe ngaturaken sesora babagan yaiku Hari Pahlawan. Ibu Kepala Sekolah ingkang kinabekten, Bapak saha Ibu Guru ingkang kinurmatan, serta kanca-kanca adik kelas lan kakak kelas SMA Negeri 3 Sragen ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin mangga aturaken pangalembana saha panuwun syukur konjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awit sinugrahanipun panjenengan lan kula saged anjenging serta panggihan ing dinten menika kanthi wilujeng lir ing sambekala. Ibu Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru ingkang kinurmatan, ing wekdal menika murid-murid ngandhani andhon wasis maos buku saka sesora kangge mangerti Hari Pahlawan. Dinten Pahlawan punika ing tanggal 10 November 1945 ing Surabaya wonten prastawa Perang Ageng ing antawisipun bangsa Indonesia, ingkang dipun pelopori arek-arek Surabaya nyingkiraken Walanda ingkang sekutu Inggris. Mlebet ing tanah Jawi, saking semangatipun arek-arek Surabaya lan rakyat ing tlatah Indonesia sanesipun. Ing salajengipun damel horeging donya ngantos Dewan Keamanan PBB tumut campur tangan ngewangi peristiwa menika. Ibu Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru ingkang kinurmatan lan murid-murid ing SMA Negeri 3 Sragen ing pangeten menika badhe ngangetaken bab semangat perjuangan pahlawan perlu kalajengaken kangge nindakake pembangunan para pejuang wekdal semanten saged ngrebat wilayah Surabaya. Arek-arek Surabaya ingkang dipun pandegani déning panjenengan Bung Tomo kanthi sora paring semangat. Jiwa lan semangat 10 November taksih wonten manahipun bangsa kangge mbangun negara Indonesia. Kathah para pejuang gugur ngurbanaken jiwa raga lan bondo kangge mbela bangsa lan negara. Ibu Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru ingkang kinurmatan, serta kanca-kanca adik kelas lan kakak kelas SMA Negeri 3 Sragen ingkang kula tresnani. Mugi-mugi negara Indonesia menika salajengipun paringi kemerdekaan ugi kemanunggalan mugi akhir zaman. Amin. Ing wasana cakep semanten ingkang saged kula aturaken menawa wonten klintuning patrap saha salabawa ingkang kirang mpranani kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum.